Walaupun abahmu mampu, aku tetap cinta padamu Nyiliti yang tersayang. Aku Bapak Lurah terpesona kecantikanmu. Matamu seperti itu. Bojok kalau matamu itu untuk di mata-mata. Tapi nggak apa-apa walaupun matamu seperti mata beling-beling, aku terpesona. Irungmu lemas kok suwi nyelot mekrok. Oh, lah kok nyelokne mekrok. Walaupun mekrok, aku tetap cinta padamu. Aku cinta kepadamu Nyiliti yang tersayang. Sesuk le ngentut aja banter-banter ya Nyiliti. Kok nyelokne ngentut dalam. Walaupun dadak nusul bareng. Papa, mama haus, Pak. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Ceng tekmu tekku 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 tekku. Beker sing kuno. Duduk. Yang udah dapat duduk. Yang enak. Ijek siji no. Jenengmu siapa Le? Jenengmu siapa? Jenengmu Namanya siapa? Riko. Riko kelas berapa? 3. Cita-cita ingin jadi apa? Cita-citanya loh. Rumah kamu mana? Apa? Rumahnya mana? Rumahnya mana? Dungkrumbang. Oh iya. Bapaknya siapa jenenge? Ayah namanya siapa? Ayahmu siapa namanya? Mes. Nggih. Oh iya. Oh Pak Mis. Ya. Bisa ya? Bisa kayak teman-teman yang tadi bisa ya. Ini duduk, adik-adik duduk. Ini duduk. Oke, ini ya. Bisa ya? Ayo. Ora usah nggih musik sik. Iki angel iki. Ayo. Hadap sana. Siap, gerak. Oke. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat. Ngene lori. Tangannya di belakang ini. Tangannya dua gini. Tangannya ning mburi. Tangannya ning mburi. Oke. Tegak, gerak. Sikile rapet. Coba, ayo. Kari manis, urung. Nganggo nyilang sik. Kari manis. Hadap sana. Ayo delok lagi. Yoga kabeh madhep rene, iki contohno iki lho, contohno anak Mis. Contohno anak Mis. Angger yoga dalang madhep rene lang. Lah iki nyontoni cah cilik iki. Lah sampe kleru aku seneni bapake. Ayo coba. Yuk, kari manis, aku yang manis, 6 yai kula. Nah itu ya, seperti itu ya. Ayo, ada sana. Kari manis, yang manis, 6 yai kula. Ojo nyusu mbok enek nih. Ya, ayo. Tapi kepalanya karo ngene. Karo ngene ya, kepalanya ngene. Le, piye kepalanya piye? Alah. Iya. Pinter. Ya. Pinter. Sekolah. Iki anak mes kok proyek ngene iki. Ayo, dudek ayo. Ayo. Asik. Ojo joget sih. Hadap sana. Ayo. Menjiwai kok. Kari manis, aku yang manis. Urung. Iku lah. Kari manis, aku yang manis, 6 yai kula. Wes yo wes, demi mikir apa kerasa tatang cang. Kamu 2 kali apa 1 kali tadi? 2 kali ya? Rene. Oh alah. Kalau diparingi bilang apa? Karena siapa? Makasih sama siapa? Namanya siapa? Pak Percil. Oh iya. Alhamdulillah. Ya, salam gini Pak Mis ya, Le. Langsung Walah ditutone kancane aku loro. Ngene mau ngene tok mau nyapa kok aja duwe mbok ngene. Tapi luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk serang Luar biasa. Macangi. Siap. Alhamdulillah. Kula teng mriki lak mboten salah. Wis Ping pira, Pak? Aku wis waleh, Le. Kok waleh? Anggere mesti anyar. Ora ning ngono mulai drama Soka itu hadir di sini. Awake dhewe duwe acara jenenge Wayang CJ dhewe di
ditetaskan ya juga diserang. Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk Desa Serang. Aku ingin iki wis malah ndredeg Mak Cange. Nyapa kok iso ndredeg? Wong lek kowe lek ditanggap bentaun ndredeg apa ora? Ya ora malah seneng kudune matur nuwun karo warga Matur masyarakat. ngono aku malah ndredeg. Lah kok iso Lah ndredeg? iki lek sampe ping 11 njaluk gratisan ora bosok aku. Samu Kuwi kan termasuk promo ngono lho, Mas. ancane Mbah Lurah Mas Hansaplas ki. Lho. Mas Handoko Handoko. kuwi Kang Masku. Dadi benak acara niku mesti teng griya. Teng griya Kanigoro. Niku wujud tresnane Pak Lurah kali warga Serang mriki dateng Cak Percil. Nggih mboten ngoten jane. Lah apa? Sing kena dinyang mung aku. Maksudnya kuwi warga Serang kuwi wis awak karo awakmu wis nyedulur ngono Lho lan dumulur tenan Serang ki luar biasa. Apa ning desa-desa kecethuk wong ibu-ibu mau ya diampirne. Kecethuk mbak-mbak kula nggih diampirne. Jenengan lah asli Jawa Tengah to. Jawa Tengah jenengan mriki terus pripun pikiran jenengan teng mriki wau. Perjalanan ke sini niki wisata lho Mas. Lho, luar biasa. Jenengan lah nembe niki kok mriki kok. Lah niki mriku wis arah pantai. Pantai Serang. Serang. Jenengan benjing mboten usah kondur riyen. Lah apa? Golek penyu. Mriku. Oh iya. Nyapa kok iso Ah, digolek oleh. Nggih damel oleh-oleh. Betul. Ora apa-apa le. Wong kene iki Blitar itu luar biasa. luar biasane piye to? Lho, wong sing Blitar iki mesti kabeh do kondang. Kondang apa? Aku mbiyen ning Banyuwangi rong tek kondang, pindah ning Blitar oleh Babon Panggung Rejo ya kondang. Berarti bojomu Panggung Rejo. Panggung Rejo kene iki cedhak, omahku lho kene iki Mak Cange. Weh, Alfamate Celak papat. ini. Heh? Celak niki. Mriki lho celak mriki. Alfamate papat ya ning kono. Oh tak bacok cengelmu kowe malah kok. Ya mudhun lho daya ngono. Tapi mriki mboten usah ndamel ngoten-ngoten niku. Ya, iki kene- Kalau mriki itu luar biasane nopo? Semanak dumulur. Bener, aku lagi liwat mau sore, aku kan teko kene bar asar mau. Lagi liwat ngono ning warung langsung ana sing nawani bapak-bapak. Piye? Monggo mimik-mimik kopi riyen, Mas, monggo. Ya apik wong kene. Aku yo langsung boten kula langsung teng mriki aku. Oh iya teng iya. Serang. Gini pahan. Heeh, langsung gene Pak Han. Bareng ngono rada maju sithik. Ah. Ana wong ning ngarep omah mangan. Monggo mampir mangan-mangan sik, Mas. Blatar wong kene Heeh. blatar tenan. Kok mboten kula langsung mawon. Iya iya iya. Bareng ngono terus enek cah ngemiki. Saya rada nganu, saya rada enom ngono lho, ngemiki anake ngono. Ah, terus? Ketoke lagi anake lagi lahir, Mas. Oh. Monggo lho Mas, mampir-mampir mimik-mimik riyen. Aku ya terus motorku tak jagakne ngono. Lah terus kowe ngomong piye? Tak enteni lah kok ora diweneh-wenehne. Maksudnya ki mimik kopi sayangku. Oh, mimik Nggak kopi. seperti itu, Panggung Rejo gitu loh. Batinku tak enteni kok ora dinyoh-nyohne. Yang ngakuin nuwun sewu Mak Cange. Iya. Jenengan mangke mbok pinarak teng Bali Rejo teng griya kula teng mriku. Nggih. Kula saniki pun nembe bangun. Bangun apa? Bangun omah. Omah. Pendopo? Kaya iki ya. Heeh. Pendopone apik Mas ini. Masan. Heeh. Iya. Aku gumun karo Masan iki. Piye? Pendopo pirang wulan iso dadi ya. Gumun aku. Lho sampai urung dicat barang lho sing kono. Ketok nyempet-nyempetne acara iki. Iya, acara. Lah kula kala wingi mriki tahun kala wingi drama soka teng mriki. Drama Soka. Lah niki dereng wonten pendopone. Basan teng mriki kula kaget niku. Lho, Mas, kok pendopone wis dadi? Aku ngene iki, Cil. Aku lagi masyarakat iki opo? Jarene ngoten niku. Wih, Matur bener. terus kula matur, Masan, nak ngoten sesuk wis pendopone mening iki kabeh kedadi kabeh. Aku acarane kene gratis. Karpete aku yo ngono. Rumah saku Barangku ono yo gratis kabeh. acara. Ya lah kabeh ora remek bolone kancane kowe. Benjing jenengan mboten usah kundur iki mari ngono sesuk ning semen. Siap. Wayang siji dhewe teng Wayang semen. siji dhewe. Niki wonten Pak Bupati niku telepon kula. Nggih. Mau badhe mriki to. Nggih. Niki pun nyalami kula pun telepon wis transfer kali kula. Mak, arep nanggap to? Pak Rianto. Pak Rianto, Loh. Kaji Beki. Oh. Menanggap awakmu. Duit tak kene caci cilik iki lho pesan. Ah, Iki mau lho, duit tak kene caci cilik. Rumah saku nek menawa Wong iki transfer kebak rasa jenenge sedekah lak nggih ngeten iki to Mas Bener, Cange. bener, iya. Bersih desa, bentaun acara, lah mboten serang mboten wonten Mas Cange. Mboten enten. Nggih, mriki niku bentaun acara. Menapa mau acara? Buka sithik acara, buka sithik acara. Nah beda karo awakmu buka sithik dos. Lho, beda le Mas. Pak Handoko kok padane nak gak ngono radang iki gawe jenenge pendopo iki. Iya. Minangka sosok pemimpin kuwi pendopo kuwi ya enek filosofine, Mas. Oh alah. Dinggo pengayom masyarakate nek bertetangga.
Filosofi apa? Filosofine pendopo apa? Filosofine iki lho enak. Pendopo mesti kan ora enek lawange to. Ah. Ora enek lawange terbuka untuk masyarakat. Jadi masyarakat pengen keluh kesae tetep ditampa karo Pak Handoko sebagai pemimpin luar biasa Pak Handoko. Luwi pendopo. Terus ana aku delok genteng saka karo keramik kuwi wis beda artine. Mosok keramik. Aneh artine. Kowe galak golek-golek dhuwit kenemenan kowe temen. Piye to? Mbok omong sing biasa ae lho. Pendopo artine apa? Sebagai warga masyarakat yang baik itu harus bisa memaknai. Mana? Apa meneh Pak Handoko iki sebagai pemimpin maknane mesti enek atap, ada soko atau tiang juga ada lantai. Nah cara Jawa kuwi genteng, terus soko, karo keramik. Iya. Kuwi ana artine. Enek artine. Iya jajal. Genteng. Genteng ki apa tegese Genteng sebagai Pak Handoko kuwi genah tur entengan. Dadi karo tangga-tanggane karo masyarakate genahan ya entengan. Kuwi genteng. Paribasan mau jaluki Pak kula butuh duit 100 nggo bayar SPP. Nyoh ngono kuwi. Mosok? Heeh, wong aku pethuk Pak Handoko ning warung. Wis tak bayar iki lho, Kowe nggo duit ora? Mboten beto Pak Handoko. Nyoh iki lho 150 lho. Yo ki Dikene aku. Ndek warung ndi? Lho, ning warung Ngono kuwi lho. Ning Lodaya. Kene andeng perapatan. Heeh, ketemu aku. Karo aku ndek kene rung bayar 100 kuwi paling sing 100 ndek iki bayar. Karo aku ndek kene ngopi. Masa yo dititipne aku. Ya ketae kok ngono. Kuwi genteng saka saka apa? Rasane bakal tumeka. Rasane mikirno masyarakate kuwi teko. Lah mau ngebik-ngebik beti tanggap meneh oleh Iki sebagai pemimpin punya itu, Kak. Memang. Loh, pelawak muda harus cerdas ini. Alah cerdas apa iki? Iki ki budrek lek seneni bojone. Filosofi. Nyapa nandak bojo. Lah kowe lak budrek seneni bojomu ae. Lah kuwi saka filosofi. Iya ya filosofi saka ngono kuwi. Keramik kerja untuk masyarakat. Makanya Pak Handoko mikir kerja untuk masyarakat sehingga banyak mikir khusus gawe masyarakat. Masyarakat. Contone kados jenengan niki sakniki dados napa Pak Dalang. Jenenge Dalang iki dadi pimpinane para yoga, pimpinane para sinden. Modal piwulang. Yo dadi guru yo dadi pemimpin. Nah, awake dhewe mung trima tempelan kados kula ngeten iki. Tempelan. Kuwi nyetem atau nyeteli awake. Oh ya pel. bener. Pel kuwi kudune sepel atau gathuk lan kudune landhep pikirane. Nyah, mulya sik ngono lho. Tas. Berarti lagi tas wae. Iki tas apa nek cek apa kae? Tas. Berarti lagi wae. Tas wae ning kene awak dhewe iki dadi dulur. Jaket. Ngajak-ajak ket lengket. Dadi awak dhewe kudu ngajak lengket marang sapa ae. Celana luset. Iki celanane sapa? Iki celanane apa sapa iso luset? Apa-apa iso dadi filosofi lho, Pak. Wah kabeh-kabeh apa? Celana. Cel. Nyapa? Mati nikmate kudune ndang diganti karo sapa wae. Iki lho mati. Apamu sing mati? Gosong menane. Coba kula ngambil kamerdakan nuwun sewu ngambil sinden. Oh iya. Saderenge sinden iki kula sinden sentem iki kersane bangun. Oh nggih. Setunggal. Iya, bintang tamu. Sinden isine kegeden. Aduh Gusti Allah. Apa-apa iso mbok atekne iki lho. Non saya mbok menika kan teng pingking wau kan kathah mercon. Terus mergane dadi contoh sebagai kepala desa ini sebagai wonten niku telek lencung niku. Lencung. Lencung Coba. nek sing siji iki coba. Ya nak Bojo. Nah kuwi aku gak patek mikir lah. waduhmu dibuai bojomu mengkeret. Ayo, apa nang ndi Mas? Enggak sih aku mulai. Apa? Bojo kuwi rupane kaya kebo tapi wis jodoh. Iya. Sinta. Isin. Aku isin. Loh! Lah kae lho. Iki lho. Lah iki lho sini iki. Sopon. Sesuk aku mulih bojoku, Mas. Bojoku. Masalah mosok iki bojone sampean. Wong pitik lho lanang wedoke. Pitik lho. Mah, sesuk-esuk iki aku wis mulih kok dadak nusul rene iki. Ngopo ngono lho, sesuk papah mulih sesuk. Papa. Dadak nusul bareng. Papa.
Mama haus, Pak. Wis haus barang. Nyapa? Ning ngarep kancane iki ning ngarep beda karo biasane kan. Maju rene. Iya, Mas. Iki lho ning ngene serangmu karo to Mas aku. Iya, iya, Aja ngerti. sing sini aku lho Mas. Aku iki tak tak. Gacok sekali. Wong ket mau lho tak. Lambe kok mbok puluk kaya uduk. Lah omong ae kok iso. Lah kowe stanteni ket mau ora ndang metu-metu Lah, nang iki karepku piye? Wong ngene bendak ngono metu langsung lho piye kok karepku piye? Awakmu ki yo melu kudune nyaut. Kok ngomong kudune yo melu ngomong. Iki lho. Dhewe iki wis Kok ngomong kene wis ngobrol oke. Aku ki gumun, Mas. Gumun apa? Aku lagi iki lho melu pagelaran wayang SDSB iki. dhewe. SDSB. CJ dhewe. Heeh. Apa mlet dalange sik enom bagus Bagus. Kang Arif Sarmadi ya. Aduh. Arif Surjono. Sarjono. Sarjono luar biasa, Mas. Iya. Hebat. Apal kowe. Apal lho. Padha kleru kabeh. Arif Sandirono. Bapak iki ini. Bapakmu to. Apa ki ngatur napa gene Mas Han? Ya paling gak ngaturne iki acarane bersih desa. Ya. Didongakne warga masyarakat Desa Serang. Muga-muga tansah pikantuk bagas kewarasan. Amin. Rejeki ingkang barokah. Amin. Tebya saking bilahi. Amin. Pokoke kabeh diparingi sukses sak sembarangane. Ngerti macange menika. Ngomong wis jane ya pinter. Pinter no, Mas. Lho akeh kene nggon kayak iki wayang aku lho, Mas. Bendina iki melu wayang. Mbok dalange tak takoni saiki ora ngerti mesti. Lah apa? Saiki wayang sing paling kuat iki sapa? Werkudara. Alah Werkudara no. Alah kurang Rasa Werkudara. kurang Gatot kuat. kaca. Alah kurang kuat. Otot kawat balung wesi lho. Alah sik enek-enek sing kuat. Lah sing kuat dhewe apa? Wayang sing paling kuat ki Bagong. Ya ora iso Oh, iso. kok Bagong iki piye? Sampeyan ora ngerti, aku iki seksine Bagong lho. Budal jam 4 subuh sampai bengi jam 09 PP. Bagong lho, Mas. Blitar Tulungagung. Kuwi jenenge Bes Bagong. Ngono bis. Kancane Harapan Jaya. Tadi harapan. Lah iya kuwi Bagong. Kuwi bis nyok munyok. Saiki tak takon, Mas. Wayang sing jenenge gurine mateni R sapa? Semar. Semar. Paling sampean kok kuwi tok Ya, ngerti. Semar. Hah? Lah iya kuwi tok paling Alah, Semar. Pak yo siji ku tok. liyane Siliane pergiwa. sing R, Mas. Gareng. Gareng nganggo R kuwi. Oh gurine ya. Janaka. Sing Gatot Kocor. Gatot kocok. Janut kocor ya apa enek. Bilung. Belong Apa sing burine R? sing guline liyane Semar. Semar. Puntadewa. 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 Puntadewa ditutne Semar. Terus. Janaka. Janaka. Oh, iya. Janaka ditutne Semar. Terus apa nek? Mbokmu tutne Semar. Mas aku Bener kan R. nembang ya Yung. Nembang. Nembang kaya mbake mau. Nembang apa sing model Orkestra. Wah, iya. Garapan anyar Enggak. orkestra. Iya, iya. Orkestra. Aidoni lho. Ndas kok rumah saku dienggo dolanan. Tengah. Awakmu sing bagian ngene. Yo. Apa jenenge? Jerigen. Yo, Jerigen biasmu. Wawur. Tapi bagian ini kita. Apa jenenge? Pak Ogah lho, Mas. Ogah dikul Nyebrang nih truk Dirjen. dirijen. Yo. Lagune judulnya apa? Lagune sing anyar, Mas. Iya. Ayang-ayang. Dudu. Apa? Statue. Statue. Cecung. Masa hafal stasiun. Apa lagi? Lho nek zaman arek-arek zaman sekarang ku mesti apa lagu-lagu anyar. Yuk, statue nadane. Nadane, Mas, nadane. Aduh, abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Sebagai biasa. Coba kasih effortnya saja. Coba kasih imut ya. Kata-katanya nih. Ayo. Jual mahal dikit Kan bisa. Coba kasih effortnya saja.
Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Ceng ceng ceng. Tekmu tekku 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 tekku. Salah. Gua apa tok iso tekmu tekku lho. Statue jalan cuek ke rumahmu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Statue jalan cuek ke rumahmu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Cek cek cek. Lah iya ngono kok jare apal. Apa pakmu tekku tekmu? Lah iya tekmu tokno tekku tekmu tokno. Nyanyi liyane. Ya ampun. Bocah iki kaya anu ya, lan nun sewu macange. Lah dicepot kaya wasite Baren. Amen alkaf. Iki jan kurang ajar. Ya apa? Lah mosok sinden mbok klonthok ndase. Ya kowe nembang lek. Lah ngene kan ya malu karo Pak Dwi. Lah salahe klothok. Dwi sapa? Dwi Handoyo. Handoko. Handoyo iki lho karo sapa? Lagu duwe lagu anyar lho macange. Niki pencipta lagu. Oh. Niki pencipta lagu. Niki pencipta lagu-lagune pun kathah ya. Wake no Mas. Wake ya. Apa kae? Sing anu, Sing lawas kae. sing lawas karo sing anyar kabeh tak ciptakno. Iya iya iya. Gubuk Semeru. Asmoro. Lah iki aku sing gawe kok. Anyar, Lagu anyar kok. Aku pas munggah gunung nyiptakno kuwi. Gubuk Semeru. Iya iya. Munggah Selendang Sutra Abang. Kuning. kuning Kuning lak wis enek, aku gawe sing abang. Iya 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 iya. Terus terus. Ini kok. Terus. Rondo anyar. Wingi sore. Apa enek rondo anyar wingi sore. Lah sing gawe aku kok. Lihat iya iya. Sing anyar iki enek ya. Enek namanya. Iya. Enggak janda baru loh biasanya. Apa? Janda baru. Itu Kuwi sing beda nek janda baru lak lawas. Iya. Nonton dek. Iya. Ya, oke, samene. Iya. Wah, jan koyo cilok ya, Le. Nah ngono malah dudu cilok Pak. Jajal Apa? diluk, diluk. Apa? Kayak bokong bayi. Nek ini lho bokong kethek. Ojo nesu tok Rumaksaku kowe. Nadane. Iya. Oke oke. Pak bun-bunane kok iso but ngono Pak. Sik cilik iki, Le. Saya bayar. Asake banyak wae. Iki sik cilik iki. Oke apa duwe batok, wong ki sepetok ndase. Aku lho sik cilik. Ini iki lurung sunat. Wedok Wedok sunat. sunat. Oh iya. Dosa. Dosa. Wong mesti dosa. Nadane. Ya. Jadi apa? Tekmu tekku. Kudu kuwi. Nadane apa? Lagu anyang-anyang. Iya, siap. Pak. Ayang-ayang. Ayang-ayang sing anyar iki. Anyang iya. Oso anyang-anyang berarti Do terakhir. sawono. Iya. Do. Sawono lho. Iya. Sawono. Nyanyi yo dhewe. Aku ki mari kowe kuwi lho. Ini arep bengok kok ora iso. Sing kuwi lho nadane kuwi lho ndi. Mana ya? 3 2 Ya sakmono kuwi. Wes to, 3 2 1. Iki sapa ora ta? Aku mbayang reno-reno lho. Wong iki tak warai kowe iki swara siji swara loro kok telu. Endok. Asal endok. Kang Mas Musti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi do tekku dawa tekku dawa Dawa-dawa tok iki. refe iki lho. Do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula. Tekku dawa Ngene kono murap marit. Anu mon
lagune niki mon nggih. Apa? Pamundutane saking napa niku Sinoman-Sinoman. Sinoman. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Baturne Sing nembang, Mas? Iya sing ning Nyapa awakmu melu mlebu iki lho. Ngeterne iki lho. Alah ngeterne. kowe aja biayaan. Kudu ngetut. Awakmu iku ning kene iki. Aku iki kabeh tak anggap adik. Iya. Dulur, Kabeh Jak, dulur. Wong ki niki wae lak nggih pamundutan. Nggih. Lah wonten pamundutan kok lak ra dipinangkani Iya, ya ora Mas. kepenak. Iki sing njaluk cah nom-noman sing nyumet mercon mburi mau. Oh, alah iya pancen ya lagu. Dadi njaluk lagu sing lagi viral, Heeh. lagu saiki sing lagi banter, Bener, ya Mas. kuwi judule Ayang-ayang. Ayang-ayang. Kan ya ngono to, Mas. Pancene ya iki luar biasa kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Percil nggih. Nggih. Pak Selendam. Nggih. Astagfirullahaladzim. Lho kene. Kono penak kene penak kok kene astagfirullah. Sok gawa cilok to, Mas. Sanes cilok menika. Napa? Pentol. Oke. Niki Niki menawa bolam. bulan. Apa pripun, Mas? Nun sewu niki wonten surat saking Bapak Kepala Desa Oh nggih. Bapak Dwi Handoko. Oh nggih nggih nggih. Wonten pamundutan yu Oh, cange. pamundutan. Nggih, nggih, Kula waos riyin. Oh, alah. Aku gak kuat aku. Lagi metu ae ya gendeng. Kuwi piye to kuwi rung sida maca kok guyu. Masa kok pahan iki? Ada kaya ngene kan apa aku? Wis kaya ngono ki lho. Arek-arek. Kuwi jane apa rung sida maca kok. Dalang. Dalang kon. Dalang. Dalang. Tenan sok. Ngono ki diwaca sik lagu guyu. Lagi Rung sida diwaca kok. Diomong. Delok to. Isine ngomong apa to? Arek-arek iki jane ngoco apa to? Diomong ki kok iso kaya ngono ki lho. Gumun aku. Nyapa? Kuwi lho nyapa. Iki lho rene apa-apane. Lah iso guyu tok iki lho. Enak tulisane Tulisane iki. duwowo ngono. Tak wacane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada pelawak Cak Percil CS dan kru wayang CJDW, kami dari pemerintah Desa Serang mengucapkan terima kasih bahwasanya telah mensupport acara bersih desa pada malam hari ini. Dan teruntuk Mas Percil yang tampan, terima kasih sudah beberapa kali pentas di sini matur nuwun, Iya, Mas. masyarakat sampun seneng. Iya, Mas. Dan untuk Cak Slendem matur mbah nuwun Cak Slendem panjenengan bagus sangat ganteng, kula terpesona dengan ketampananmu. Terima kasih. Dan untuk nyiliti, kamu memang cantik, kamu memang anggun, kamu lemah gemulai, tapi sayang kamu nggak pernah mandi. Sing ndi? Iki lho, tulisannya. Tapi nggak apa-apa, walaupun kamu tidak pernah mandi, kamu rambutmu gundul, aku terpesona. Tapi kamu lek omong aja cedek-cedek to nyiliti, ababmu kuwi mambu. Oh, kurang ajar ngilokne abak mambu, Mas. Iya. Mbok suwe. Walaupun abahmu mambu, aku tetap cinta padamu nyiliti yang tersayang. Aku Bapak Lurah terpesona kecantikanmu. Matamu seperti itu. Bocok kalau matamu itu untuk Wong kok di dikata- mata-mata. Tapi nggak apa-apa walaupun matamu seperti mata beling-beling. Aku terpesona. Irungmu loh Mas kok sering nyelot mekrok. Oh, lah kok ngelokne mekrok. Walaupun mekrok, aku tetap cinta padamu. Aku cinta kepadamu nyiliti yang tersayang. Sesuk lek ngentot aja banter-banter yo nyiliti. Lah kok ngelokne ngentut dalang. Walaupun entutmu mampu nyiliti, aku tetap cinta padamu dan untuk selama-lamanya. Walaupun itu Sik ta. Ora nek tulisane omong ae wong kira nek tulisane belas lho Wis dipangan bareng. Wis dipangan ku yo maneng. aku banyol kok. Ya wis. Jaluke apa Pak Pak Dwi Handoko. Pak Dwi Handoko. Tarup. Taruh apa to? Tarup sing joget bareng-bareng ku lho. Tayub. Ayub kuwi kok tarup. Tayub. Dagelan oto papat ya angel. Aku yo ngono kuwi ya. Tarup. Tayub. Tayub. Kliru ta wae? Kliru. Pak Dwi Handoko nyuwun tayub. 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 Lah tayub lagune apa? Loh, lagu tayupan lho Mas. Iya no. Tayupan CJDW apa to sing ra iso? Iya no apa digarap. Sembarang iso. Iya. Ora ketang jejeranmu. Gitare kliru. Ora kleru kuwi. Kuwi garapan. Garapan. Garapan Lho, kuwi sing jenenge Mas.
Pripun? depan sama belakang. Itu yang namanya iringan komposisi. Pancen bener. Wayang seje dhewe beda lain yang lainnya. Iya. Dadi nggon adegan barang kudu enek iringan Komposisi. Karena perpaduan itu namanya komposisi. Yang dinamakan padu itu apa? Kompo. Apa? Kompo mini. Komposisi. Komposisi. Balura. Balura. Kapure minggah riye. Diaturi Kapure minggah. Minggah monggo Balura kali. Tapi nganu Mas Rencang. Percil. Dalam. Niku pesene Mbah Lurah. Hah? Mbok dalange sesuk aja gawe selimut rumah sakit terus. Pendekenane jarene kuwi. Ya cok. Dek iki ngelokke aku apa Lamongan? Anu apa ki? Ben. Ben. Saiki. Ini kurang ajar. Darani apa kuwi mau? Selimut rumah sakit. Selimut rumah sakit kuwi ngono zebra cross. Malah nemen. Ya, monggo Monggo, katuran Mbak Balura kalian Monggo, Mbak Lurah. Muspika monggo Monggo. saturan minggah panggung sekawan napa gangsal monggo nderekaken. Kalih Monggo perangkat tok tuli. Ayo Mas Han. Monggo. Kalih sinten Mas Han? Ingkang wonten BPD Ketua Panitia Ketua panitia perangkat desa. Perangkat Desa. Ayo monggo mriki. Ayo Nenek, kalih kula. Sinten Mas? Mboten napa-napa Pak, niki acara panjenengan Pak. Acarane sama. Nah, seneng-seneng kali warga. Oh, kan, lurah Balirjo rene. Kowe dengerin lan nanggap aku rene. Monggo Mbah Lurah Balirjo. Mbah Supri ketua panitia. Mbah Sukri ketua panitia, Pak. Tuk. Iki anu lho iki lurah. Putih. Tuk. Anu. Ini nyapa tak tak. Lah ya Mbah Itu lurah liyane Ini, Mbak. cek ngono. Mriki. Tuk. Monggo. Wis ditok wis. Wis tabuhane iki wis bar. Lah, Wis iki dibok. Mbah Lurah. Siap, Mbah. Monggo. Pinara. Mas Persil. Iki lurahku iki. Oh, Iki lurahku. Balirjo. Ya iki. Lek- Sinten Mas? Pak Sukri. Ah niki. Lah, iki jenenge kebudayaan iki ngene iki lho Mas. Mak Iya, Sange. iya. Iki jenenge bareng-bareng Bareng. silaturahmi nglumpukne dulur nglumpukne seniman, nglumpukne Mbah Lurah, Nyenengke masyarakat. nyenengke masyarakat. Oh, Mas Sukri nggih. Bener, Monggo. Mas. Ingkang saking mriko kula nyuwun saking mriko. Monggo katuran jumeneng, Mbak. Iki khusus tayub lak mriki remenane tayub Malangan. Tayuk Malangan. Nggih. Oh, elok niku nggih. Mbak Lurah wonten telepon niku. Apa kuwi? Telepon ngawur. Usah. Iki Mbah Lurah yo. Itu pengalaman Rodok pengalaman sithik ngono lho. Kotak rumah sakit. Yo termasuk Lagune apa, komandan Mbak? Banser. Pangrep. Yun lagu napa? Tembang napa? Manut. Monggo request Manut. apa, Mbak? Oke. Apa, Mas? Manut. Oke. Ya. Napa? Bahasa Kri. Napa, Mbak? Napa, Mbak? Niki kok sak anu mon, Mbah. Sing angel sing enak, Mbah. Apa lagu mon, Mbah? Lagu. Oh, nggih. Lagu mon. Nyuwun nganu. Oh, iya. Minuman sinom. Salah mriki nggih, Pak. Kok minuman sinom? Niki, Lagu Mbak. mon, Oh. selindro. Lah kura kulino noto kendak. Yo. Dibudalne lagune sing kepenak-kepenak wae. Karo ditonton sing ning dhuwur mau njaluk enek sing njaluk gubuk asmara. Iya, Mas. Enek sing Bae, mriki. njaluk karang kates. Posisine ditata sik. Oh, mriki. Mbak-mbake posisine ditata ning ndi, engko Mbah Lurah ning ndi ngono, Mas. Kene lho, Kowe kene Kowe kene lho, tengah, kowe kowe iki. tengah. Lah aku lak yo pramugari to. Kowe kene lho. Ya. Lah. Oke, yo. Ayo Mas. Tembang. Urung. Wah, kowe ngerusak pakem kowe rumah saku. Lah aku kudu joget. Kesusu joget. Lagune sing nyantai-nyantai mawon, mboten usah sing ange-ange. Lah, mboten usah ngerogosak, Mbak. Mbah, mangke mawon. Aja ngrogo sak, Mbak. Iki wis khusus iki sing spesial. Lagu-lagu mon, tembang mon. Nggih. Yo. Pak Dalang, Lagu, Mon. monggo nek Nggih, mboten niki ae. kan kalau wau rumiyin panyuwunan gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara, nggih. Menapa mriki? Lah, Enggak. Nah. Asik. Iki tayub Malang, Mas. Agrake. Malang. Nggih, Malangan, Pak. Yo. Was.
nuwun Mas. Mas Han, matur nuwun barokah. Matur nuwun. Kanca-kanca pengenalan Nggih, nggih, nggih. Sukri wah. Pak Lurah luwes. Mas Han jebul oh ae. wah. Nggih, matur nuwun. Lah kok yo apik jogetane. Apik jogetane apik. Wis kulino nek Kita ning omah karo son-sonan ning omah joget. Mosok ya son-sonan juga. Mbah Lurah ya tanggane rasan-rasan tuku gamelan wis joget. Mosok. Enek truk momot gamelan wis ning ngarep omah. Yo ora ngono sak budaya-budaya. Ora awakmu dhewe. Ya iki jenenge wong budaya ya ngene. Budaya ya sakjane budaya. But terana but jenenge. Pepet but. Sejak dhewe Iki mau wis awak dhewe wis merome Bagong ta iki. Wis. Lho iki wis gara-gara. Iki langsung otomatis ganti gara-gara. Iki kok iso wayangku ning ngisor genjot iki ya vokale sapa iki. Lakone kok apik. Niki Pak Gareng Semarang iki. Oke. Nggih. Atruk Oh, kowe. dhereaken anu Pak Petruk, Mas Iki Petruk. jenengan terus ki lakone. Benjing melih. Nggih. Benjing malih, Ci. Matur nuwun lan nyuwun pangapunten dhateng sedaya warga Serang. Utaminipun Bapak Dwi Handoko. Nyuwun pangapunten sedaya kekirangan saha kalepatan kula sak rencahan. Cek, Pak. Kula matur nuwun kalian ngapunten ingkang kathah ngoten. iya. Tunjung bangkrut. Pak, Kowe arep meling apa, Truk? Bet- Anu bareng Niki, Mandoro bar iki. lakone napa Pak iki, Pak? Kowe aja tekon aku iki ben lakone ben tutup karo Mas aku. Ora iso bar iki. Iku ora sabar, iki mari kene tunjung bang terate. Kowe arep ngerti lakone? Napa, Pak? Arep ngerti? Lakone Sowandara.